tuman. Rumah aku ki anggere tuman lah aku ki. Tuman lah apa enak. Tuman. Metune, tuman ki metune di maneman. Nah, nek metu apa? Di mana? Nah, kuwi ketut medhi rono kuwi aku bedhek. Eh, nek iki liyane do rembukan ngono kuwi kurang meneng kok bisa ngono klenes ki mak biar. Tapi kok nganune mega iki kowe ngelokke nganu rupaku kaya kuwi ya? Ora, ya iki saking tresnaku karo kowe. Tak tulis nang kene iki lho. Ditulis neng dada nih kan? Wah, ya gundul atas. Nek ora percaya nggak? Wih, rame yang dada yang ditulis Mega. Ngendi-ngendi ditulis Mega? Aben. Kayone Purwasa Jati Pangiro Cagat Godhong Kinarya lintang saloko langit ong wah surya landeng su kasirat pun lan puncak nganggoso bumi bengkak tiwi ayote kayu bocro Janji bangar kau kumanto sing dalu jurunding ratri jering wonten ingkang kancari tamung sanggi bang para tunggu batin jedul saking berang betan kalingan megung sarto gunung-gunung marang ingkang bisa merbawani jagat royo tupi tanpa sing kamantian dewasa neno wau kau susu manjiribus ngancik goro goro sukra mangkoro sumawar cito hanggoro rekoto buto maisoro spati mintu Gatwi Trichatur Ponco Sacapto Esto Novodoso Ungho Ngobotu kang dadi pertanda ning kang guru-guru nalika semono mungkin arya ngurmati bijil repat pono kawan
kilurah Semar Bodronoyo kandharaken kilurah Nologaring kilurah Petruk Sumawono kilurah Bagong sami kegocekan madaning alas ora-ora mbo metal telatah ngeksi gondo
seret yang ngerasih itu rasa. Tunjung nganggir wis di ngono kuwi kayak ditunjung kewe lah masalah penting diwalik songo yo ning kepiye wae kudu netepi tanggung jawab netepi kewajiban alhamdulillah bengi iki Petruk kanrong bolong sak rincang suman wonten dalemipun wonten ngersanipun keluarga besar Dr. Andes Haji Kusnanto, Pak Haji Kusnanto, wah jan luar biasa piyai ini. Wah jan lagi teko iki wis semlengeren weruh tengkleng karo tong sang wae iki seneng aku iki. Ben aku darah tinggi yo ben aku wingi iki sedina wis mangan ping pindho, esuk karo wengi. Lah iki tekan kene iki mangan meneh alhamdulillah kanugrahan. Ya wong nyatane angger tangi turu gliyeng sirahe ya berarti iki njaluk nyate ya iki wis genah. Angger ngene iki wis darah rendah angger ngene. Mila niku matur sembah nuwun Bapak Haji Kusnanto mugi-mugi ingkang wayah putra saking Bapak Azwar kalian Bapak Rohmat njarepun Nak Mas Bagus Fatan Nabel Azwar Madani kalian Nak Mas Bagus Kenan Albi putra Kus Hidayat saged dados lare ingkang mikul dhuwur mendem jero kalian tiang sepuh migunani tumraping agama bangsa lan negara dipaido karo bae nglipar ya eben kan ya wong ki ndonga ki sak isane kok ya aku ki ndongake awakku dhewe wis sok isih sok kleru isih butuh ralat barang lah kok iki ndongake ya sing disuwun pamujine muga-muga sak pengreati cara iki tansah rahayu wilujeng slamet sing nanggap slamet sing ditanggap matur sembah nuwun yo gek Kang Saran yo biasane Semar ki ngono kuwi kok ya tak njeluki Mbah Waloyo karo Mbok Suhin iki wis ana kene niki pun dugi mriki lha nggih wis soalnya nek mboten kula geret mriki gur jajan bae niki wah jajan apa jadunge niku kenceng sampe mlayu-mlayu tekan kono mau jajane malah arep anteman karo bakule. Lah kok iso? Mangan bakso kok. Bareng wis entekno tantuk Pak. Nggih. Lah kok kon bayar loro. Lah yo jenenge imbuh kok yo sampean mangan sitok yo bayar sitok. Lah nek imbuh yo kon bayar loro. Lah aku sir kok ora arep imbuh lah sing nari kono-kono dhewe lho tantuk Pak. Lah nggih nek ngoten. Lah iki kur basa-basi kok yo sampean. Mula ana sesuk meneh iki nek jajan iki neng nggon toko sing gedhe ta biasa nganggo ngenyang barang. Toko gedhe iki yo sok ngapusi. Kok ngapusi piye? Lah aku tau nang supermarket. Heeh. Nukake susu putuku toh? Susu untuk 5 tahun. Lah kuwi telung dino entek lho. Niku ki umure lek. Kuwi ki untuk umur 5 tahun ke atas ora kok nggo 5 tahun. Lah ya wis kedaluwarsa. Buatne ya terus sugih kok sampeyan lho. Tuku susu kanggo 5 tahun. Lah aku ya wah iki ngirit putuku ki tak tukoke sekarang kanggo 5 tahun iki. Lek kesuwen ya kedaluwarsa. Oh ora gene ngomahke pirang-pirang tahun ora kedaluwarsa. Iya. Iya enak wae. Lah kan murni kok ya. Murni apa ya ora? Lah, murni kok bojone sing piyaga. Ayo. Heeh, iki bengi iki wawa waranggonane pira iki jiro lumat mon. Pokoke ngengreng berjajar-jajar sing kono iki ngendi, Mbah? Mriko ler. Kulon lho. Kulon aku ora bingung. Sing kulon dhewe ana Bulia, Butarni terus Budia, sing full lagi. Senyum kuwi Bu. Menika lak manut kepercayaane dhewe-dhewe. Mulang nggih. Kula lor. Terus ana Mbak Yoga, ana Mbak Saras, ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi karo ana Mbak Megao, mbok menawa ana sing badhe apa jenenge ngejob iki sedaya nggih apa campur sari ini belum. Nggih, nggih saged campur sari, saged campur gending-gending. Mbak aku ya ditawake Pak. Saru iki. Lah monggo Bapak Ibu nek ngersake bojo kula niku ngebot-bot. Lah tegese iki ya campur sari ya iso kok yo ditawake. Badhe kersakake. Niki bojo kula niku lomba sinden sak Gunung Kidul nomor 1 Alkomburi. Ini nggih pesertane 10 ning sing 9 bisu. Ayo. Tak kira wis kok. Sampeyan ya le marai kleru. Dadine yurine ya malah muni-muni to. Lah iya no, biasa sih. Gunune sinten Bu? Bojo kula aku yo. Heeh. Gunes ngono kok gundes. Dadi preman to gundes. Pas pasno dhewe.
Nggih. Mas Nodi. Nggih ngeten anu Mas Dan iki kala wau. Nggih. Garwanipun Pak Kos nagih. Nah, kala wau ora ngersakaken caping gunung dereng. Oh, lha nggih lah. Sinaosa Bapak tak sampun sare sajak. Ya ora. Lah jan sengaja Bapak lho. Nanti kok ya ora ramu. Lah kok piyagane kok lunga siji? Mbak iki becike rasa. Lho kok becike rasa? Mau ki rasane ora patek penak. Lah saiki takon ora wis penak kok ya. Penak urung, Dik. Ora. Kulo berani ngapusi. Yo wis rasa ngurung penak ya. Langsung wae. Nggih, arep suarane kaya ngene iki napa kaya? Ora apa-apa lho pengen karo tak ngenteni gareng karo Bagong iki bodone. Aku saiki usum duren nang ning ngendi duren. Sak dalan-dalan mung mambu duren aku. Aku mau durene pinten anu Bu. Niki 80. Wah, mbok 40. Heeh, lek ngeneke diunsalke ya. Kowe bingung. Ya duren kene karo Gunung Kidul ki ya beda lho. Mosok ya padha wae lah. Beda. Bedane kon ngendi? Lah nek kene iki duren sih. Nek Gunung Kidul. Duren gak. Kaya semu. Kaya semu mah itu kae nang ngene dhewe. Wah, padahal ya logate jan ngono. Saben wengi. Tesih kiat. Boten lah nyatane niku edho brojol poko siji ngono kok. Hawane adem ki wajar. Halo. Mas Pungpung. Mas Pung bar ngundang anake, monggo nggih. Eh lha apa melu nonton? Neng transitan kuwi. Putune kok anake. Lanang apa wedok putune? Mbah, aku aku ya ora takon. Eh. Yo. Jengleng. Ko. Ya, Mbak, Mbak Suhin iki wis arep nuwun sewu, ngamel sewu wis apa lansia. Wah, ya semangat ya, bener luar biasa. Jenenge lansia ki umur 40 tahun kesana wis lansia. Lah kok ora ngono. Aja sembrono kok nek wis suwi kok lansia. Lah ayo wis iki ya Senin wis sabone pos yandu. Lah ya saiki tak timbangke anggar sedina mundak rong ono sedina mundak rong. Ning barang susu ki 3 kilo. Wah, iki ya lucu kok. Kudune nek lansia kaya aku ki ya le nimbangke kok aja ning nggon kodokan kae rasa nene aku medhun. Lah nek posyandu ra buka kek nang dodol jagrak e tukang gadeli karo ya tak e genteng ya genteng. Ya tuwa ya tuwa ning nek karo bojoku kudu tetep kok gemateni. Ngene, tuwa ki aja minder. Entuk titel utawa gelar mbah ki melalui beberapa semester. Tahapan. Lah. Ya. Mas. Pak. Pak D Aki Mbah wis pirang awah pakel. Terus ngomong gampang neh mung lakoni angel. Lah masa kok duwe putu to? Ya sampean putune telu kon ngundang mbahne kok Om. Mbah, Mbah Yuyo. Lah iya. Lah kene kok Om. Lah iki ra mbasake liyane. Anakku ku wis ngerti nek karo aku ku ngundang yo Mbah. Prabu ae wong iki kok ajani Om. Om. Pancen sik pancet dungang Om. Yen mamajeng amang karo among karo janur janur kuning bojoku rada bindeng malah suarane apik lho wingi daerah bindeng ra apik kaya luwe halus nek bindengi luwe tur bindengi malah saya pinter ora iso kok iso bindeng kok pinter. Sebutno buah-buahan yang di depannya hurufnya N. Apa tiga ini? Saja atau empat empat. Nangka. Biji. Nanas. Loro. Terus. Pelupuk pelupuk pelupuk. Lah nek kowe apa coba? Nek wong pindeng kaya bojoku iso iso telu. Nanas, nangka, nokmat. Nokmat. Tomat kok no. Tomat iki nek wong biasa nek wong pindeng iki nokmat kok. Ya wes. Kira tak kira arep saru kowe mamunin. Heh. No. Ya no, Mat.
Gunung. Arep ngantuke saban semangat. Lagi iki senam pagi. Senam pagi, heeh. Iya, gek iki lho aku ngatur gijian jam semene iki. Pancian. Sapi teng. Lha piye? Sapi teng. Kae jare sapi teng. Pancian sapi teng ya ora neng. Pacita. Woi. Jana kok gayeng ini gayeng rumah saya kok ono rebab kok tukul apa tuh ini iki syarat sarono. Baru kono mangan iki lha mbok yo aturan. Itu iki gedang 5. Terus kacang 2 piring. Kowe iki aku yo mboten iki perba apa juga ngan. Telo. Kok bleder men. Telo. Nah iya. Panas. Udan panas capek lagi aus kene lagi mangape diuntales gono ayo Julajuli aku kangen ya ngerungoknya Julajuli ini sampean ini bengok ke raut senggah patruk rengkeng-rengkeng sing bener nah itu yang bener ini iki kurang jreng oh ngono kurang jreng kurang nomad ya waduh kok kini ruang wibit kok ngisar gembludak itu Alon lagi tidak. Nengek nolak. Mangan sukun ngorak keturutan, mangan klepon entek sepiring. Nolak nolak. Wes pirang-pirang tahun ratau tanggapan. Nanti blangkon gue ngendrok kalau jengking. Ngono gue rak. Blangkon aku dhewe Se iki caping gunung iki ya pamundutan saka Pak Mul. Oh nggih. Saka Piyungan. Ya. Digabungke wae engko ndak ben ora ndobel ayo reng. Diwaca isan kabeh engko ndak. Ya, iki gubuk asmara iki urung di Oh nek ndobone engko caping gunung. Ya lorek. Murat agak iki tegake ora lorek saiki Mas susah wis sembagi. Sembagi kaya kaya klambi ae. Tegake kok lorek ora neng. Larang ya, Mbak. Tuku ketok nang Banyuwangi aku bengi jalu di semayan. Pine utah Pak bu bu Pak ayo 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 sukan dalu porong abang ameres mungkitan sabina ringar bagi mulai bersani wayan asapani
bos. Mugi tansah pinaringan selamat basuki. Wiwit nganti baik. Raiku ayo seso lancar golek sandang pangan lan rejeki. Amin. Sekat kungan iki kereso tak dongake selamat kabeh. Pino asakin aku pino tan sasi nakan noteneng anugerah lene iki nanggap ayang cari sing sepisan tinggo hiburan sing peng pino ngore ngore kabutayan wayangan nganggo tuntunan uga tata. Sopan santun yakin mesti dicokong ngelingi sing dikelar budaya jauh. Ayo dulur eling marang pangir ngeling ono nyawa kabeh mung gaduan bondo dunya yakin iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir pancen saiki jamane wis hebat ning kok kono isih ana menungsa sing bejat. Lah apa bener dunya wis arep kiamat kono banjir kono gempa gedene ora makak. Mula kanca kabeh ayo do tobat ngelingono sesa lampun wis ana akhirat mentem wae ra akhirat ora disuga kuwe donan apa wong sing ana kono dulur jare mong gembele molae kap sae sae le nyuwuk kaya ketawang lha ketawang jilat-jilat ketawang matur mun iki dipinangkani ha iya benerane Pak Gusnanto bakonge barang kok beda ben aku saiki wis suwe ra ketemu sampean aku bareng nyawang bakonge ki amet 1000 ning aku amet amet lho malah kok tukang kendang nyul ngapunten lho Mas lan kaya tukang kendang yo eben oh arep ngopo ora apa-apa nek aku njaluk ngapura lho mboten apa-apa to Mas maksudnya nek njaluk ngapura nesu to Mas mboten meng ngambek nesu karo kok iki ora ning gunane ngus ora dirasa blas kok iki dunake apa-apa sing penting nek njaluk ngapura le ha iya ngene iki aja iki leh ku ngreasi sesore iki iki rambuté rambuté kancaku iki yo nggawa apa kuwi ndi BTL wis janggala wo mulane mlangkune teko kono kok semboyong ha ya wis ngene iki dadi ngolati dadi bangong ora sangat jari aku nek mendem ora ketok wong mendem oh mergo sing tak ombe wedang putih aku ayo arep apa pentereng wis ayo malah nat ayo dintekne Bu Suhin nah orang ganggu lo aku keprok botol di sana malah nanti keprok botol ngawer watan saratan Oh, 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 oh,
Oh, sikilmu kok jejelalatan. Ibu ora apa-apa, sing penting ora overdosis mie instan. Sokar bisa. Yo yo. Glondeng. Oh. Ana niatan istirahat lingguh apa ngono apa piye? Heeh. Ayo bintang tamu ku yo nganggo selane, kowe iki ora kaya ngono hargai bintang tamu. Ben aku sing ngene iku ora urusan apa-apa. Iya yo. Dadi saune-une wong karange wong ora sadar to nek. Iya aku sadar nek aku lagi ora sadar aku sadar. Ora sadar. Nggih. Aku nganti tak rewangi adol apa-apa. Nggih. Monggo menika wonten gubuk asmara sing meneng badhe nyerat. Ana Mbak Yoga. Ya, wah sing dipilih sing anyar. Wes aku ki Mbak Yo. Mbak Yo. Nggih. Sepati Mas. Ya, Sepati Mas Kimbol. Ya. Pelok Mas Lendro. Monggo. Yo. Masuk kene Mbak Yoga. Selamat pagi, Lucengen. Selamat pagi, nggih, Lucengen Jang. Oh, lah ya wis esuk kok ya ora kleru. Ayo. Ayo, iki jam setengah telu wis. Padha karo senam pagi awake dhewe. Iya, ada lagunya apa? Lagune Gubuk Asmara. Mbak Yoga lagune Gubuk Asmara. Mangga.
Langsung seragen kowe Mas. Ublek ta? Iya. Ayo ublek ublek. Iya. Ublek guta tak guta tak guta. Guta tak guta. Hei. Hei. Angger sak keplakan iki nginjen kene angger. Ngopo kok nginjen kono iki ngopo barang? Ya ampun angger. Tatatatang. Kowe iki penghayatan kowe iki ora kok nginjen. Eh, gek sing tak senenge iki nek kowe ngendang iki entuk karo lambene. Yo menyesuaikan. Dadi iki karo baca notasi kene, notasi kowe. Soale kudu cocok tatatatang. Aduh duh duh. Lah ana lho sing ngendang ngene iki ora cocok karo kene. Dantak ngene iki kene iki ndatakno. Atung tung. Kene deng ngene kono. Lho piye iki? Oh, senengane paedo nganti kaya iso. Saling ngendang saiki. Lah aku kene tak ngendang piro? Maedo wae ya kon ngendang mana. Ora rampung lho. Asana tan. Yo,
joget kepiye? Napa? Kepiye kepiye mau? Nganggo pargiyo kae lho. Lah kepiye kepiye? Pargo yo pargiyo. Nenek penyanyi-penyanyi kan ngono entuk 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 entuk. Klaru. Lah piye? Sikilmu ki ra ngono kuwi. Lah piye? Sikil tengen rada mekeh sithik ini lho. Carane ki ora ta. Heeh, ngene. Kali piye, Sali? Terus tugake sithik kuwi. Heeh. Ndak kirek nguyuh. Sali balenono. Wis tak balene jupuk wong. Pargiyone iki lho. Pargiyone iki lho. Waduh, langsung lo viral. Aduh, gimana? Mendi, mendi, jumpa anakmu. Kepala ini tutorial lagi lo. Pargiyo. Alah. Kayak masih Pargiyo. Aku sampean ku. Aku jenengan guru nih. Si, si sikil tengen rada diangkat si dek. Nek sing, nek sing kurak, kiyo nggak kira nguyuh. Nek sing Pargiyo bener kiyo. Orang boyok ini ki. Nek ini rada muni lah, nek gue orang. Pun meneng kok. Ayo pargi yo. Wonten mriki wonten sing asmanipun pargi yo. Apa? Yo yo takke. Jos tenan. Wis iki kreasine bukan main. Wis tenan yo go saiki. Sapolah-polahmu iki jian cocok karo kendang. Templek kendange jenenge. Templek yo apa ya piye iki. Terima kasih. Nuwun nggih, Mbak Cai. Oke, sama-sama. Pun dikasih ini. Oh iki, heeh, iki ana Nawala. Ya, diwaca. Pas guru-guru saking Pak Haji Lukito wonten ing Jakarta nyuwun lagu pepiling ingkang nyekar Nduk Mega nggih. Oke. Kagem sedulur Mas Daga Lover Indonesia. Ya. Salam kompak selalu guyub rukun pas seduluran sarawase transfer 250 matur sembah. Ya. Wong sing keloro nderek tepang kula Mas Dasril Sragen nyuwun gending lali janjine wonje siap ya mengkolek keri dhewe mbah ya heeh dipinangkane nggo pinangkane sing pundi ya iki pepeling iki mau ya ana sing ngresakno pepeling cek tak golekane wong mawono kok nggon ngene iki apa wis kebuang catetane ya nggih dadekke siji karo sik teko niku mau ya wis intine mau ana sing ana pepeling sing ngresakne pepeling ya nggih ayo Nduk Mega seperti Mas Kimbol meran ora ngelangut bocah ndak guru ya guru ngantuk ya Ketebuk meng pisan biasanya gitu loh ketebuk. Nek ketebuke peng bola-bali ndak ketebak ketebuk. Oh anu sing ngersake pepeling iki saka Pak Suratno PGRI JT nyuwun pepeling. Nggih ngaturaken wilujeng enjang rumiyin Mas Da. Oke wilujeng enjang ugi Dik Mega. Iya. Iki kok nganune Mega iki wewe ngelokke nganu rupaku kaya kuwi ya. Ora ya iki saking tresnaku karo kowe. Tak tulis neng kene iki lho. Ditulis neng dadane kene. Boyo gundule atos. Nek ora percaya ngaken. Kuwi ora meng dodo sing ditulisi Mega. Ngendi-endi ditulisi Mega. Aben. Iya. Niki langsungan kemawon. Iya. Apa ta kemawon? Bapele. Sekarang yo aku ki sadar lagi ora sadar. Mboten nang ki bawa. Paso. Mboten sadar. Bawane ngarit. Yo. Ayo Mas Kimbo. Tak selak kepadangan tak ngono.
janji. Janji nek ansa di eleng. Katur pamundutan saka Pak Haji Lukito karo ngendi mauke saka Pak Suratno. Iya, iki ana siji meneh nggo penutup Mbah. Nggih. Napa niku? Lali. Lali janjane. Sinten sing ngendikani? Nderek ajeng sinten? Manut jenengan jenengan. Oh, manut aku ki loro napa, Mbah? Mbak Saras karo Mbak Anggi. Oke, okay. Cuma neng iya nak
Semena. Tangi. Seperti sisan lepelak. Baya. Anggi karo Saras. Giras. Giras. Saya ngapain. Tak jalan nemu-nemu. Giras. Anggi Saras. Ayo, seperti Mas Kim. Yo. Orang aku sudah ngetrung orang orang aku tuman lah aku ke anggere tuman lah aku ke tuman lah apa enak tuman ke metune dimaneman apa ini mbak nek tuku ke apa neng pasar nek metu apa tuku apa pasar nek metu ke bablas melaku nah kuwi ketat medhi rono kuwi aku bedhek eh nek iki liyane do rembukan ngono kuwi kur meneng kok pisan ngono klenes iki mak biar wah ketoke ora nyuwara ning ambune monggo ya iya oke lali janjine minang kali wae mundutan musik monggo cintake timpol ngamuk ngamuk ya men selak ngelih kok esok yo cintane janjane kowe mon sendikane sedaya. Iya, heeh. Ya iki ngeten, Mbah, gandeng jeneng lakon nek kepedhot mengko ndak ora. Apa iki jenenge? Ora prayoga. Iya.
Iki kula cakeni sarwa terus lakon sik. Siap monggo nderekaken supados mangke purna kalis ing sambikala lakon tutup nggih matur sepadu. Nggih. Madal pasilan kula Mas Pak nggih, matur nuwun monggo. Nggih, matur sembah aku arep adus kramas men sadar iki mendem. Iya. Tailer kewer parah. Iya. Saurunge teruske lakon ayo ndedung marang sing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Ana wong mendem kok ndongake ngendi ana eksben sedungane wong mendem ki mancur. Iya. Jare sapa kuwi sejak kapan? Sejak saat ini. Ayo ngirim pate kasih reng. Iya. Sing mimpin kowe wae ben berkah. Iya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sing anugrah wae laruhi para pepundhen dalang sakno Swantara Al-Fatihah. Amin. Wae maca apa, Gong? Maca apa? Aku maca Allahumma bait baini wae. Wong ngawur nane kok wis ya. Tun song semuri resiko balik